Assalamualaikum, dino iki aku lan Dek Mahar, Mbak Lintang, uga Pak Nadif arep menyang taman rekreasi tradisional. Hayo coba ning endi iki? Ya, iki ana ing Pasar Tawun ing Kabupaten Ngawi. Nah, lebune adalah bayar tiket per wong 10.000 wiwit saka bocah nganti wong gede. Bareng wis mlebu ana maneka warna wong dodol wiwit saka panganan, dolanan lan liya-liyane. Ning kono murah meriah. Saka lawang mlebu keprungu swara gamelan sing ditabuh live utawa langsung. Boleh ana pagelaran uyon-uyon tradisional Jawa sing di mainke para niaga utawa penabuh gamelan lan uga waranggana utawa sing nyanyi. Saiki awake dhewe bakalan munggah. Nah, iki panggonan sing paling spesial ana ing Pasar Tawun. Ing dhuwur iki pasar tradisional sing isine maneka jajanan pasar wiwit saka gethuk, cenil, ketan lan liya-liyane. Jenenge pasar jadul. Khusus ana ing Pasar Jadul sing manggon ing dhuwur iku spesial anane mung saben dina Ahad Legi utawa Minggu Legi ya. Nah, koyo dina iki mau ngepasi ruamene pol nganti jejelu-yelan. Akhire aku karo Dek Lintang karo Dek Mahar golek dalan ing dhuwur pasar. Nah, iki iso bisa karo nyawang kegiatan dol tinuku maneka warna jajanan pasar. Ing kene wis wiwit bingung pengen tuku apa. Kabeh rasane enak-enak. Apa meneh yen saumuranku iki panganan zaman cilik. Mergo isih bingung arep ngandho utawa tuku apa, akhire awake dhewe nunggu tour leader utawa guide Tante Ratih karo Om Arif. Banjur awake dhewe mudhun maneh. Jebule bareng tekan panggonan sing nggon uyon-uyon mau ana pertunjukan tari-tarian dening para pemuda lan pemudi saka Sanggar Tari ing Ngawi. Ya pancen saka sanggar dadi tariane ya wis lihai lan lincah. Para pengunjung uga padha mirsani kanthi lelenggahan ana ing undak-undakan dalan munggah mau. Sawetara wektu aku ndelok tari-tarian dening mas-mas karo mbak-mbak iki mau. Akhire Tante Ratih wis tekan panggon. Mergo wis ana sing ngeterake lan sing wis nate rene sadurunge, akhire oleh dalan pintas sing ora pati rame kaya ing dhuwur mau, yaiku liwat sing jalur ngisor. Senajan sing dodol ora pati akeh kaya sing ning dhuwur mau, nanging dalane sepi, penak kanggo mlaku griyak-griyak. Mergo isuk durung sarapan, akhire aku mandeg ana ing soto bathok. Nah, iki soto sing wadahe bathok ya. Nah, enak lho. Regane uga ramah ning kantong. Mung 10.000 per mangkok. Wareg pisan.
Bar sarapan ojo lali kudu ana kenangan ana ing panggonan kuwi. Banjur awake dhewe menyang spot-spot foto sing ning kono ana pring-pring. Dadi ya kaya ning Cina. Dadi ben kaya Kung Fu Panda. Miturut ceritane wong-wong, tawon iki wiwit saka mbiyen dadi penangkarane bulus. Dadi durung adol yen menyang taman tawon iki durung delok bulus. Nanging dina iki mau ketoke buluse mumpet iku mung ketok siji loro. Bisa uga merga ketutupan saking akeh iwak. Iki bapak-bapak uga nggawani es potong mengenang masa kecil jarene. Saking senenge nganti lali yen iku mau durung dicelupke. Ing tawon uga ana taman bunga sing dijenengake Tawon Forest Garden. Ing kono akeh spot-spot foto sing cocok lan instagramable. Saliyane iki sajane ana kolam renange uga, ananging marga mau wis kawanen dadi yuk langsung pulang. Kampung yang memakai kereta kelinci, makanya full sesat karena untuk pasar tawon ini yang tadi di area atas itu hanya berlaku setiap minggu legi, iya Mas.